Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma alhimna ilman afqahu bi awamirika wa nawahik warzuqna faman na'lamu kaifa nunajik. Ya arhamar rahimin, Allahumma nakrimna binuril fahmi wa nakhrijna min dhulumatil wahmi waftah lana abwaaba rahmatika fa ya arhamar rahimin. Al hadisut tasi ashar, ya utawi kiku hadis kang nomor 19. An Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah qala al musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Wa awwalu man utawi kawaitane wong aslama kang manjing Islam sapa man ba'dal wahyi ing dalam sawise turune wahyu iku Khadijah, Sayyidatina Khadijah, summa Abu Bakrin mangka kari-kari sahabat Abu Bakar, summa Aliun mangka kari-kari sahabat Ali, summa Zaid bin Haris mangka kari-kari sahabat Zaid ibn Haris, summa Qamariyah jariyatun kang dadi jariyah, summa Hamzah mangka kari-kari sahabat Hamzah, summa Utsman mangka kari-kari sahabat Utsman, summa Zuhair, summa Abu Ubaidah ibnul Jarrah, summa Talhatu mangka kari sahabat Talha, summa Zubair ridwanullahi ta'ala alaihim. Muga-muga nambahi keridhaan sapa Allah Gusti Allah taala halatum maru Allah iku alaihim, muga tetep ing atase kabeh ajmaina khalas kabehane. Waslamu lan pada manjing Islam sapa Abu Bakar ila sapa Khadijah ila akhirih, wa katamulan pada nyamaraken ngumpetaken sapa Khadijah ila akhiri islamahum ing islame Khadijah minal kufar saking wong-wong kafir. Sumana zala mangka kari-kari temurun sapa Jibrilun malaikat Jibril alaihissalam, faqala mangka ngandika sapa malaikat Jibril, ya Muhammadu hai Nabi Muhammad, inna Allah teman-teman Gusti Allah taala hal teman-teman maru sapa Allah iku yaqra'uka iku yaqri'uka macaaken sapa Allah ing sira assalama ing salam, wa ya'muruka lan perintah sapa Allah ing salira bi antad'u kelawan yen ngajak-ngajak sira annasa ing manusa ilal islami maring agama Islam. Faqama mangka ngaju meneng sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salam, fasaida mangka munggah sapa Kanjeng fasaida mangka munggah sapa Kanjeng Nabi ala jabalin Abi Kubais ing atase gunung Abi Kubais. Wanada mangka undang-undang sapa Kanjeng Nabi bi ala sauti kelan lui banter-banter suarane Kanjeng Nabi. Faqala mangka ngandika sapa Kanjeng Nabi, la qulu ngucap sira kabeh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ing lafal la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walamma sami'a mangka semangsane krungu sapa nasu manusa nidaahu ing undang-undange Kanjeng Nabi, ijtama'at mangka dadi kumpul sapa kufaru pira-pira wong kafir fi darin nadwati ing dalam umah pendopone Abu Jahal. Wa fatasyawaru mangka pada musyawarah sapa kufar fima ing dalam barang bainaum kang tetep ing dalam antarane kufar. Faqalu mangka pada ngucap sapa kufar anna Muhammad dan temen-temen Kanjeng Nabi Muhammad iku yastimu misui sapa Muhammad aliyatana ing pangeran kita kabeh, wa yad'una lan padang lan ngajak sapa Muhammad ing kita
ila ilahin maring pangeran la na'lamu kang ora weruh sapa kita ing ilah. Pakaifa mangka khalaqaya apa pakaifa mangka iku halakaya apa al khilatu utai reka daya kita. Bikauli Muhammadin kelawan ucapane Kanjeng Nabi Muhammad lana maring kita la ta'budu aja pada nyembah sira kabeh alihatakum ing pangeran ira kabeh wahia utawi alihah iku salatu mi'atu wasituna 300 swidak apane sonaman berhalane illallahu angin Gusti Allah al-wahidu kang suwiji al-qaharu al-qahar kang nyereng wa minhum lan iku saing kupar Syaibah ibnu Rabi'ah aran Syaibah ibnu Rabi'ah wa Walid ibnu Haris lan Walid ibnu Haris wa Sofwan ibnu Umayyah lan Sofwan ibnu Umayyah wa Ka'ab ibnul Ashraf lan Ka'ab ibnul Ashraf wa Aswad ibnu Abdu Yaghus lan Aswad ibnu Yaghus wa Sakhr ibnu Haris lan Sakhr ibnu Haris wa Kinana ibnu Rabi' lan Kinana ibnu Rabi' wa hum hale utawi kabeh ay min Syaibah ila akhirih iku kufaru Makkah pentolane kufar Mekah. Haula utai mengkono Rubai'ah Syaibah iku ru'asaul kufari piro-piro kepalane wong kafir. Qalu pada ngucap sapa Syaibah ila akhirih yad'una ngajak sira na ing kita ila ilahin maring pangeran la na'rifu kang ora weruh sapa ingsun ing ilah walima yashimmu sama yashimmu lan kena apa walima lan karena apa yashimmu misui sapa sira sapa Muhammad alihatana ing pira-pira pangeran kita. Faqama mangka jumeneng sapa wahidun wong siwiji minum saking kufar wa hale utawi wahid iku yaqulu ngucap sapa wahid yuridu ngarepaken sapa Muhammadun Nabi Muhammad fi dzalika ing dalem mengkono yad'una ma ing barang malan ing banda. Walam yaltafitu mangka ora pada noleh ora pada ngelirik sapa kufar ilahi maring Kanjeng Nabi wa qalu lan pada ngucap sapa kufar wa utai Muhammad iku sakhirun wong kang tukang sihir kadzabun kang ake goroe summa qalu mangka tole pada ngucap sapa kufar lil walidi maring Walid Ibnu Haris ma ing apa takul ngucap sira anta iya sira qala ngucap sapa Walid aqulu ora ngucap sapa ingsun fi hadil amri ing dalem iki suwiji-wiji syai'an ing suwiji-wiji fanasabuhu mangka pada bangsa akan sapa kufar hu ing Walid ilai maring Kanjeng Nabi fa akhadhahu mangka natrapi ing Walid apa ataghaddabu anadah niksa sapa sira jiddan kelawan temenan. Faqala mangka ngucap sepal Walid amhiluni nempoaken nyeranteaken sira ing ingsun salah tata ayamin ing dalam zaman telung dina
Wa kana lan anai kulau tetep kade Walid apa sonamani berhara loro mutakhidani kang den alap karone min jawahir saking pira-pira mutiara wa min dhabin lan saking mas wa fiddatin lan perak bi anwa'il lu'lu'i kelawan pira-pira warnane inten maudhu'ani kang den selaken karone alal kursi ngate kursi wa albasalan nganggo akan sapa Walid alaima ing atase sonaman alwana thiyabi ing warna-warnane klambi wa abadahuma mangka nyembah sapa Walid ing sonaman salasat ayyamin ing dalam zaman telung dina walayaliyahunna lan bengine telung dina mutawaliyatin kelawan nuli-nuli atau mutawaliyatin hale nuli-nuli wa ma akalalan ora mangan sapa Walid wa ma syaribalan orang minum sapa Walid wa dhahabalan lunga sapa Walid ila baitihi maring anake Walid wa auladi lan anake Walid wa tadarra lan depe-depe sapa Walid ilaihi maring sonaman wa fil yaumi tsalits lan ing dalem bengi kang kaping 3 qala ngucap sapa Walid bihaqqi ma kelawan hakke barang abadtukuma kang nyembah sapa ingsun ing sira loro salatata ayyamin ing dalam zaman telung dina rupane hadi iki hadil ibadata ing iki ibadah anta takallama ing yen taguneman sira loro wata khayya wata birona lan ngabaraken sira loro ing kita min amri Muhammadin saking perkara Nabi Muhammad pada khola mangka manjing sapa syaitanun setan fi fammis sonami ing dalam cangkeme berhala wa taharraka lan oba-oba apa fam wa takallama lan ngomong apa fam wa qala lan ngucap sapa setan inna Muhammadan tamsi Nabi Muhammad iku alaisa orana sapa Nabi Muhammad orana iku nabiyun nabi fala tusaddiqu mangka jabadan beneraken sira ing Muhammad wa fariha mangka bunga sapa Walid ibnu wa fariha mangka bunga sapa Walid ibnu Haris wa kharajalan metu sapa Walid wa akhbarolan ngabaraken sapa Walid al kufaro ing wong kafir an maqalatis sanami saking pengucape berhala wa kufaru makkata hale utawi kafir Mekah iku ijta mau pada kumpul sapa kufar Mekah indal Walidi ana ing sandinge Walid wa qalu lan pada ngucap sapa kufar Mekah yang bagi siyogia lana maring kita opo antataka opo annatakallama nyenta ngomong sapa kita inda Muhammadin ing dalam sandinge Nabi Muhammad walamma sami'a mangka semangsane krungu sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maqalatahum ing pira-pira pengucape kufar igtamma mangka susah sapa Muhammad bidzalika kelan mengkon-mengkon maqalatahum fanazala mangka temurun sapa Jibrilun malaikat Jibril alaihi salam faqala mangka matur sapa malaikat Jibril ya Muhammad ya Nabi Muhammad wailun banget siksane atau wailun utawi banget cilakane liman kade wong istona'a kang gawe sapa man hadil maqalah iki ucapan yakni ngersaken sapa malaikat Jibril al walida ing Walid ibnu Haris
Falamma sami'a mangka semangsane krungu sapa walid hadil maqalah iki ucapan dhahika mangka gemuyu sapa walid. Wa qala lan ngucap sapa walid la ubali ora peduli sapa ingsun. Fajtama'u mangka dadi kumpul sapa kufar, fawadau mangka nyeleaken sapa kufar baina aidim ing dalam ngarepe asnam, ndeleaken sonaman ing berhala yusamma kang den aran apa summa sama sonam hablan ing aran Hubal. Fatarahu mangka pada balangaken sapa kufar alai ngate Hubal alwanat yabi ing pira-pira warnane klambi, wasajadulan pada sujud sapa kufar lau maring Hubal. Fada'a mangkan donga, fada'a mangkang ngundang anan lho sapa mau sapa kufar an-nabi ing kanjeng nabi alaihi salatu wassalam. Waja'alan teka sapa kanjeng nabi ma Abdullah ibn Mas'udin serta Abdullah ibn Mas'ud. Fajalasa mangka lungguh sapa kanjeng nabi lan Abdullah ibnu Mas'ud indaum ing dalam sandinge kufar. Pada khola mangka manjing sapa syaitanun setan fi batni sonam ing dalam wetenge berhala. Wasmu syaitani utai arane setan iku kana ana sapa ismun anaiku musfiron aran musfir. Fahaja mangka fahaja qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumin fid dharain amin. Fahaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi batni ummi fi batni sonam. Fahaja mangka qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumin fid dharain amin. Wa qala lan ngucap fahaja mangka ngalahaken sapa setan an-nabi yang kanjeng nabi alaihi salatu wassalam fi batni sonama ing dalem wetenge berhala. Falamma sami'a mangka semangsane krungu sapa Abdullah ibn Mas'udin sahabat ibnu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu taala anhu tahayyara mangka bingung sapa Abdullah ibn Mas'ud. Wa qala lan matur sapa Abdullah ibn Mas'ud ya Rasulullah utusane Allah ma utawi apa takulu yaqulu ngucap sapa yaqulu ngucap apa hadas sonamu iki berhala. Faqala mangka ngandika sapa Rasulullah ya Abdullah la takhaf ajabu disira min hada saking iki ma yaqulu atawa min hada saking iki sonam wa innahu mangka temen sonam iku syaitanun setan. Pansara pamangka bubaran sapa nabi kanjeng nabi alaihi salatu wassalam fastaqbalu mangka madhep hu ing kanjeng nabi fitoriki ing dalam dalan sapa farisun wong kang nunggang jaran wa alailan iku tetep kadue faris yabun hadrun khudrun utawi klambi kang ijo. Panazala mangka temurun sapa faris an farosi saking jarane faris. Wasallama mangka uluk salam sapa faris ala nabi ngate kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ajabahu mangkan jawab sapa kanjeng nabi ing salam. Faqala mangka telingandika sapa kanjeng nabi man iku sapa anta utai sira ya raqibu he wong kang nunggang jaran. Qad ajabani teman-teman ngagetaken sapa sira ing ingsun salamaka apa sa qad ajabani teman-teman ngagetaken ing ingsun apa salamuka salamira alayya ingate ingsun. Faqala mangka ngendika mangka matur sapa faris lau maring kanjeng nabi ana utai ingsun iku min abnail jinni saking anak putune jin. Qad aslam tu teman-teman Islam sapa ingsun fi zamanin Nuh ing dalam zamane Nabi Nuh alaihi salam.
lakin kuntu tetapi na ana sapa ingsun iku ghaiban wong kang ngumbara an watoni saking tanah lahir ingsun. Walamma qadimtu mangka semangsane teka sapa ingsun fawajadtu mangka nemu sapa ingsun ahli ing ahli ingsun bakiatan hale nangis. Fasaltu mangka takon sapa ingsun minna saking sapa saking bakia. Faqalat mangka pada ngucap sapa ahli li maring ingsun ana amataro anata ora weruh sapa sira ana muspiron temen sune setan muspir ana muspiron temen sune muspir ana muspiron temen setune setan muspir iku sona agawe sapa muspir ma ing barang sona akang agawe sapa muspir ma Muhammadin serta Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Falamma sami'tu mangka nalika mangka semangsa krungu sapa ingsun zahabtu mangka lunga sapa ingsun ala atharihi ing atase labete muspir faqataltuhu mangka mateni sapa ing muspir bainas safa ing dalam antarane safa wal marwata lan marwah. Wa hadza utaiki dam iku dammuhu getiye muspir ala saifing ate pedang ingsun wa ra'su utawi ndase muspir iku fil mikhlati ing dalem cantolan badanung utai badane muspir iku matruhun dan buang bainas safa wal marwah ing dalam antarane safa wal marwah wa suratu utai warnane muspir iku masalah suratil kalbi madani rupane ning asu maktu'ir ra'si kang den tugel endase fasarro mangka bunga sopan Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam fada'a mangka ndongakaken sapa Kanjeng Nabi lau maring sapa mau abnaul jin sapa arane abnaul jin mau arane abnaul jin mawon sarro mangka bunga sapa Kanjeng Nabi mangka bunga sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam fada'a mangka ndongaken sapa Kanjeng Nabi lau maring abnaul jin bil khairi kelawan bagus summa qala mangka toli ngendika sapa Kanjeng Nabi ma iku sapa ismuka utawi aranira qala matur sapa abnaul jinni ismi utai ingsun iku Muhair ibnu Abhar aran Muhair ibnu Abbar kin arane jin wa muqami lan utawi panggonan ingsun iku ala Jabalit Tur ing atase gunung Tursina berarti ning Palestina summa qala mangka toli matur sapa Muhair atak muruni anata perintah tuan ing ingsun ya Rasulullah Kanjeng Rasulullah an ahju ing nyenta ngeguyu ingsun al kufaro ing wong kafir bifami asnamihim ing dalam cangkeme berhalane kufar kama kaya oleh barang hajaka kang geguyu sapa kufar ka ing panjenengan kama haja kaya oleh geguyu ing kama hajaka kaya oleh geguyu ing sira sapa muspirun setan muspir waqala mangka ngendika lahu maring Muhair sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam if'al agawe sapa sira sumajtama mangka tolida dikumpul sebal kufar wong kafir fil yaumi tsaning dalam dina kang kapindo pada'au mangka pada ngundang-undang sapa kufar an nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam fa wada'u mangka toliden selahaken fa wada'u mangka pada nyelahaken sapa kufar hubbalan ing berhala hubbal baina aidihim ing dalem antarane ngarepe kufar
wa tarahulan pada nganggoaken sapa kufar alingate Hubal alwana tiabe ing warnane pira-pira klambi. Fasajadu mangka pada sujud sapa kufar lau maring Hubal wa tadarru lan DP sapa kufar ilahi maring Hubal kama kaya barang fa'alu kang padang lakoni sapa kufar fil yaumil awal ing dalem dina kang awal. Wa qalu mangka padang ngucap sapa kufar ya Hubbalu he pangeran Hubal aqarra ngakonana sira al yauma ing dalem dina iki ayunina ing ngarep kita kabeh bihajai Muhammadin kelawan geguyu Nabi Muhammad alaihi salam. Wa qala mangka ngucap sapa Hubal ya ahla Makkah ahli Makkah i'lamu ruasira kabeh inna hadza tamansun sanaiki Nabi Muhammad iku nabiyun nabi hakun kang bener wa dinu utai agamana Nabi Muhammad ku hakun bener wa Muhammadun utai Nabi Muhammad iku yad'ukum ngajak sapa Nabi Muhammad ilal haqqi maring bener wa antum hale utai sira kabeh wa sonamukum lan berhala nira kabeh ku batilun batal. Wa illam tu'minu mangkalaman ora pada iman sira kabeh bi kelan Nabi Muhammad walam yusaddiqu lan ora beneraken sira kabeh takunu mangka bakal ana sira kabeh ku pinari jahannam ing dalem neraka jahannam khalidina halalanggeng piang dalam jahannam abadan ing dalem selawase. Fasaddiqu mangka benerna sira kabeh Muhammadan ing Nabi Muhammad. Wa utai Nabi Muhammad iku nabiyullah nabi Gusti Allah wa khairu khalqihi lan sak bagus-baguse makhluke Allah. Wa qama mangka ngadeg sapa Abu Jahal alaihi ing atase Hubal alaihi iku tetep ing atase Abu Jahal al-la'natu ta laknat wa akhadhalan njokot sapa Abu Jahal as-sanama ing berhala wa darabahu lan mukul sapa Abu Jahal ing Hubal alal ardi ing atahe bumi dibanting wa kasarau lan mecah sapa Abu Jahal ing Hubal wa akhraqahu lan ngobong sapa Abu Jahal ing Hubal bin nari kelawan neraka. Wansarafa mangka tolilunga sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila dari maring daleme Kanjeng Nabi masruron hale bunga. Summa samau mangka toli ngarani sapa Kanjeng Nabi ing Muhair ibnu Abhar diarani Abdullah ibnu Abhar ing aran Abdullah ibnu Abhar. Wa ansya'ala nembangaken sapa Abdullah asy'ara ing syair fi qatli musfirin ing dalem mateni setan musfir. Yaqulu hale ngucap sapa Abdullah ibnu Abhar ana Abdullah ibnu Abhar inni qataltu dal fujuri musfira hamamtuhu bidarbi sayfi munkiran ladas safa wal marwati lima tagha wastakbara wa khalafal haqqa wa qala munkaran bisatamihi nabiyyahul mutahhira wallahu la abrahu hatta yunsara wa yadharal islamu hatta yuqarra ana yudhalla fi kullaman takabbara kullal yahudiyin wa man tanassara. Ana utawi ingsun iku Abdullah
aran Abdullah ibnu Abhar, sesuai setelah diarani datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini teman sedaya ingsun iku kotal tumateni sapa ingsun dal fujuri ing wong kang lacut muspiron, yaiku aran setan muspir. Hamamtu neja sapa ingsun ing muspir bidarbi sayfi kelawan mukul kelawan pedang mungkiron halengilangi ladas sofa ing dalam mengkono sandinge gunung Sofa wal marwata lan gunung Marwah. 5 karena are barang toho kang lacut sapa muspir wastakbaro lan gumede sapa muspir wa khalafalan sumpah sapa wa khalafalan nulayani sapa muspir al haqqa ing barang kang bener wa qala lan ngucap sapa mungkir mungkaron ing perkara kang ora bener bisa bisa tamihi kelawan oliye misui muspir bainahu ing antarane muspir mutahhiron wong kang nuceaken. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku la abrahu ora mari-mari sapa ingsun hatta yunsara singga den tulungi wa yadhharu lan den lahiraken opal islamu Islam hatta yuqarra singga den akoni apa Islam au yudhalla atau den asoraken fiing dalam Islam sapa kulluman saban-saban wong takabbaro kang gumede sapa man rupane kullal yahudi saban-saban wong Yahudi waman lan wong tanassara kang lakoni agama Nasrani sapa man wa junudu Kisra lan bala tentarane Ratu Kisra wa muluka Qaisar lan pira-pira tentarane Ratu Qaisar. Hadis ini menjelaskan tentang bahwasanya apapun resikonya pada waktu zaman awal-awalnya Islam, Rasulullah setelah mendapatkan wahyu banyak sekali orang-orang yang ingkar terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kalanya yang menertawakan, ada kalanya yang tidak iman. Sebagaimana kejadian pada waktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah menerima Al-Qur'an di Jabal Nur, kemudian Rasulullah menyampaikan orang yang pertama kali iman kepada Rasulullah yang pertama adalah Sayyidatina Khadijah, istri Rasulullah. Kemudian disusul oleh sahabat Abu Bakar, disusul oleh sahabat Ali, disusul oleh Zaid ibnu Harithah, disusul oleh Qamariyah yang pada waktu itu masih menjadi budak. Kemudian disusul lagi oleh Hamzah, disusul oleh sahabat Utsman, oleh sahabat Zubair, kemudian Abu Ubaidah ibnul Jarrah, kemudian sahabat Talha dan sahabat Zubair ridwanullahi ta'ala alaihim. Inilah orang-orang yang pertama kali iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa aslamu wa katamu islamahum. Pada waktu itu semuanya masuk Islam tetapi tidak pernah menampakkan ajaran-ajaran di dalam agama Islam. Karena apa? Masih sembunyi-sembunyi untuk menganut ajaran agama Islam karena resikonya adalah nyawa. Karena pada waktu itu Makkah masih dikuasai oleh pamannya Rasulullah, yakni Abu Jahal dan bala tentaranya. Kemudian suatu ketika malaikat Jibril turun kepada Nabi Muhammad dengan menyampaikan salam dari Allah kepada Nabi Muhammad, dan Allah memerintahkan kepada Nabi Muhammad untuk melaksanakan dakwah secara jelas-jelasan. Kalau yang awal-awal itu semuanya menyembunyikan Islamnya. Sekarang Allah sudah perintah, wahai Nabi Muhammad, Allah perintah sampaikan kepada umat
sebagai kewajiban seorang rasul memberikan dakwah, tabligh. Akhirnya Rasulullah naik ke Jabal Qubais. Pada waktu itu Jabal Qubais masih tinggi. Sekarang sudah tidak ada, tinggal cerita Jabal Qubais. Karena apa? Sebagian itu sudah dibikin istana kerajaan. Akhirnya Rasulullah naik ke Jabal Qubais. Wanada bi'ala sauti, kemudian Rasulullah mengajak kafir Mekah dengan suara yang keras, memanggil-manggil kufar Mekah. Ya ahla Makkah, begitu kira-kira. Ya ahla Makkah, wahai ahli Makkah, qulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Falamma sami'a an-nasu nida'ahu ijtama'atil kuffar. Begitu Rasulullah mendengar suara panggilan, begitu orang kafir mendengar panggilan Rasulullah untuk masuk ke agama Islam, ya, ke agama Islam dengan mengucap kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sehingga membuat penasaran orang-orang kafir Mekah itu berkumpul. Langsung Abu Jahal memanggil pimpinan-pimpinan kufar Mekah, kumpul jadi satu, ya, kumpul di rumah pendoponya Abu Jahal. Akhirnya berbincang-bincang satu sama lain dengan kata-kata yang tidak mengenakan kepada Nabi Muhammad. Gimana nih tanggapan kita tentang ajakan Nabi Muhammad? Dia telah mengejek Nabi kita, mengolok-olok Tuhan kita, dan dia mengajak kepada Tuhannya yang kita tidak mengenal sama sekali. Bagaimana cara taktik kita untuk mengalahkan Muhammad? Pada waktu itu ngomongnya seperti itu. Akhirnya pada waktu zaman Rasulullah masih baru diperintahkan untuk dakwah secara jelas-jelasan, ternyata di kalangan kufar Mekah mempunyai berhala itu lebih daripada 360 berhala. Dari pirang-pirang tempek wong, dua pangeran dewek-dewek. Pada waktu awalnya ajaran agama Islam, Rasulullah mengatakan begitu, la ta'budu alihatakum illallahul wahidul qahhar. Kaget, kenapa Tuhan kita dilecehkan oleh Nabi Muhammad? Pada waktu itu Rasulullah, kufar Mekah berkumpul, di antaranya Syaibah ibnu Rubai'ah, Walid ibnu Haris, Safwan ibnu Umayyah, Ka'ab ibnu al-Ashraf, Aswad ibnu Abdu Yahus, Sakhar ibnu Haris, Kinana bin Rabi'. Semua itu adalah pentolan-pentolan kufar Mekah. Kemudian dia berkata satu sama lain, Nabi Muhammad mengajak kita untuk menyembah Tuhan yang kita tidak kenal. Bahkan mereka mengolok-olok Tuhan kita. Akhirnya ada salah satu pentolan kufar Mekah itu berdiri, yang namanya pada waktu itu salah satu orang yang berdiri dengan mengatakan, apa kehendak Muhammad? Apa maunya Muhammad ini? Pada waktu itu ajakan Nabi Muhammad sudah tidak ada yang menggubris sama sekali, tidak ada yang condong, tidak ada yang simpatik dengan ajakan Nabi Muhammad. Bahkan dia mengatakan, qalu huwa sahir, Muhammad itu tukang sihir, Muhammad itu adalah pembohong. Pada waktu itu dikatakan seperti itu.
Kemudian summa qalu lil Walid, pada waktu itu pentolan-pentolan kufar Mekah ini mengarah kepada salah satu pemimpin kafir Mekah yang namanya Walid ibnu Haris, dengan mengatakan, ma taqulu anta, bagaimana pendapatmu wahai Walid? Bagaimana pendapatmu ejekan-ejekan Nabi Muhammad ini? Apakah kita sikapi atau kita anggap angin lalu? Akhirnya Walid mengatakan, saya tidak punya pendapat, saya minta waktu 3 hari. Minta waktu 3 hari dulu. Saya akan benar-benar bertanya kepada Tuhan. Pada waktu itu Walid mempunyai Tuhan namanya Hubal, dengan terdiri dari emas, selaka, ditretes dengan inten, kemudian dikasih baju, macam-macam baju yang mahal. Ibadah nyembah zaman 3 hari 3 malam, beli mangan, beli nginung. Orang nana jawaban. Hari kedua menghadap lagi, tetap nggak makan, nggak minum, nggak tidur, nyembah di hadapannya Hubal ini. Ya Hubal, katakanlah apa yang disampaikan oleh Muhammad itu benar atau tidak. Saya berbakti kepadamu untuk menyembahmu. Katakanlah, ana setan, arane muspir. Kok bakal doy anak aja darane muspir, arane setan. Loh iya. Mancing ning jero wetenge Hubal. Begitu Walid ngomong, bagaimana pendapatmu woi Hubal? Katakanlah. Akhirnya Hubal ngomong, aja percaya Muhammad ku bobat. Begitu dapat jawaban, waduh senangnya bukan main. Hubal bener-bener pangeran sing kudu disembah. Ngomong loh ya, beliau anak setan muspir sing mancing. Hari kedua, hari terakhir, hari ketiga, Walid nyembah maning. Hubal, katakanlah apa yang dikatakan oleh Muhammad itu benar atau tidak. Toli diupai kolambi sing bagus bruk. Toli jawab maning, jangan percaya wahai Hubal, Muhammad itu pembohong. Akhirnya tenang. Akhirnya Hubal sudah mendapatkan jawaban, mengumpulkan kafir Mekah. Nih jawaban Hubal, jawaban Tuhan yang saya sembah. Katanya jangan percaya terhadap Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu bohong, tukang sihir, kadzab, pembohong. Nabi Muhammad pada waktu itu dipanggil yang ketiganya untuk mendengarkan ucapan dari Hubal. Nabi Muhammad ditemani oleh Abdullah, mendengarkan di situ. Hubal ngomong, Kanjeng Nabi weruh. Akhirnya Kanjeng Nabi putus asa, kecewa, bukan putus asa, kecewa. Pulang. Abdullah yang selalu berkata, pripun Kanjeng Nabi? Kok jawabannya mekoten? Wis menang. Balik sampai di tengah jalan, Rasulullah berpapasan dengan orang yang menunggang kuda. Akhirnya orang yang menunggang kuda ini beri salam, Assalamualaikum ya Muhammad. Kaget, sapa ujug-ujug ning awal Islam di sana wong nyampe akan uluk salam. Akhirnya Rasulullah menjawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Turun dari kudanya, mengenalkan diri. Ya Rasulullah, saya ini adalah keturunan jin. Ya, keturunan jin. Saya sudah Islam dari zamannya Nabi Nuh sampai sekarang masih Islam.
Cuman saya tidak bertempat di desa saya, selalu ngumbara, saya selalu mencil. Awas saja pinggir lawang, anak jin mancing. Oh ya. Oh. Akhirnya Rasulullah ditawari, wahai Rasulullah, apakah engkau ingin apa yang pernah kufar Mekah melecehkan kepadamu, melecehkan ajakanmu, apakah ingin dibalas seperti menertawakanmu, kamu dikatakan sihir, kamu dikatakan pembohong? Kanjeng Nabi tentu merespon, "Nggih, mangga, mangga, mangga." Tuli ditakoni, "Duduk sadurunge anu sampean ku sapa? Arane kula durung kenal." Dijawab, "Aran kula Nabi Muhammad sengit bengen diupai aran ning wong tua niku arane Muher ibnu Abhar." Akhirnya orang-orang kafir Mekah ingin membuktikan bahwa Nabi Muhammad itu benar atau tidak. Akhirnya mengumpulkan lagi, "Nabi Muhammad, jangan khawatir. Musfir yang kemarin ngomong di dalam berhala itu sudah saya bunuh. Nih darahnya di ujung pedang saya masih ada. Kemudian jasadnya saya potong. Bentuknya Musfir itu seperti anjing, badannya seperti anjing, wajahnya ini, cuman kepalanya sudah saya buang. Badannya saya tinggal di gunung antara Safa dan Marwah." Kalau begitu, kata Rasul, "Baiklah, kalau begitu buktikan." Mulailah datang ke tempat Darun Nadwa, ke tempatnya Walid ibnu Harisah. Kemudian segala-gala dihadiahkan kepada berhala Hubal itu. Hubal dikeluarkan karena Hubalnya belum bisa melaku, jadi nunggang kursinya didorong. Mulai pada DP pada minta, "Hubal, katakan yang sebenarnya. Hubal, kami lama menyembahmu. Hei Hubal." Ada anak sing ngomongnya kesasar, "Wahai gombal." Itu Hubal, gombal ya. Akhirnya karena awalnya itu ada Musfir di dalamnya, ngomongnya nggak benar karena setan. Sekarang yang ngomong jin yang muslim, namanya Abdullah ibnu Abhar, mulai ngomong, "Wahai orang-orang kafir Mekah, ketahuilah bahwa Nabi Muhammad itu benar. Apa yang disampaikan tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu utusan Allah, itu benar. Agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad itu benar. Apa yang disampaikan juga benar." Akhirnya pada ndelopong, ucap priwen kini Ubal ki ngomongnya sejen maning. Akhirnya coba sepisan maning, segala macam dihadiahkan sampai ngerek-ngerek ning sikile. Laman je sikile bisa mancal mah dipancal. Yang berhala ya ora bisa apa-apa, menang. "Hubal, katakanlah sebenarnya. Aku ingin mendapatkan penjelasan. Muhammad itu siapa? Apakah benar?" Abdullah ibnu Habar ning jerone wetenge berhala Hubal ngomong, "Wahai kufar Mekah, Nabi Muhammad itu benar seorang rasul. Tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu utusan Allah. Agama yang dibawa Nabi Muhammad itu benar. Apa yang diucapkan benar." Waduh, Abu Jahal terus raine abang marek ning Hubal, langsung dibanting ning tanah glubrak onon. Iki pangeran disembah-sembah kok ngomongnya kayak kenen. Beli buru ning jerone anak Abdullah ibnu Abhar, anak jin, dibanting, dipecah, dibakar pisan. Wes pangeran dibakar bio, bakar tale. Dibakar rame-rame. Lah sampai tekan Abdullah ibnu Abhar, jin yang menolong Rasulullah ini, kemudian menyampaikan syair.
ya, dengan mengucapkan beberapa syair. Ana Abdullah Abhara inni qataltu dzal fujuri musfira hamamtuhu bidarbi saifin munkira ladas safa wal marwata lamma tagha wastakbara. Jare syairane Abdullah ibnu Abhar, jin kang manjing ning jero wetenge tempekong Hubal. Wa khalafa haqqa wa qala munkara bisatmihi nabiyyil mutahhara wallahu la abrahu hatta yunsara wa yalharal islamu hatta yuqarra aw bada aw yuzalla fihi kullu man takabbara kulla yahudiyin wa man tanassara. Ini syairane jin. Jadi bakat pengen ketemu bacaan besyair terus-terusan marak kok Abdullah ibnu Bahar. Jadi bakal marak aja kaget sebab jin iku digawe sing barang kang kasar. Ya tentunya beda lo ketemu delopong ning ngarep raine setampah wele yang jin weruning kita beli kata ning jin lo kata nggih ora kata ning jin padahal jin ki berkeliaran pirang-pirang tapi ora weruh. Mulane manusia bakanan arepan ke Baitul Khala ke toilet niku kudu maca doa bokatan lagi anak jin ning konone kon minggir dingin kon minggir jin lanang jin wadon akeh wong pada bebanyu paduan mawon niku ditempili ngejin cangkeme ngalih mene mengo ngono akeh wong mulane aja sok bebuang ning lobang bolongan sebab jin tempatnya ning balung ning kayu jati niku tempat-tempatnya jin seneng ning makonon walaupun beli weru tempatnya mung jarene senenge jare kitab kuning tempat-tempat mengkonon fistaqab fil ilham nggih niku seneng makaten. Bengen pernah kejadian bengen wongku rata-rata bakal mbuang niku ning kalen kun ning dampiang arane kalen kun arane dampiang ana wong mbongkar omah kayu jati kang maune kanggo kanggo suhunan iku jati tua digenai ngejin dibuang nganggo dadi wot akeh sing pada mbahayani ana sing ditempiling ana sing ditendang ana sing diusek-usek kening kotorane dewek akeh. Mulane kita bakal arepan bebuang kudu maca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith supaya jine ngali dingin. Oh ngali dari jine ayo minggir dingin ana arep buang senjata. Oh barang buangnya kan ning ning abarane ning kalen ketemu ya bae ora pam oh ketingnya tekak rayak yang buangnya ning kalen. Al hadisu wa ansyrun utawi hadis kang nomor 20. Aduh. An Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya tamsuna kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam iku kala ngandika kanjeng Nabi istahyu pada wiranga sira kabeh isina sira kabeh minallahi saking Gusti Allah haqqal haya'i kelawan sejatine isin. Qala ngandika sapa Abdullah bin Mas'ud kulna ngendika sapa kita ya Nabi Allah ya Nabi ya Gusti Allah
inna temen sunai kita iku nastahi wirang sapa kita. Qala ngandikan Kanjeng Nabi laisa orana apa dalika mengkono-mengkono haya. Orana niku istihyaan diarani wirang. Walakin naman tetapi nek utawi wong istahya kang wirang kang isin sapa man minallahi taala minallahi saing Gusti Allah haqqal hayai kelawan sak bener-bener wirang iku fal yahfad mangka becik ngraksa sapa wong ar-ra'sa ing sirah wa malan ing barang hawa kang manggon kang mengku apa ra'sun wal batna lan jaga ing weteng wa malan barang wa'a kang madai apa batnun wal yadhkur lan becik elinga sapa man al mauta ing mati wal bila lan bosok wa man utai sapa iku arada ngarepaken sapa man al akhirat ing akhirat taroka mangkat tinggal sapa man zinatal hayatid dunya ing hiasan urip ning dunya wa atharul akhirata wa atharolan mili sapa wong al akhirata ing akhirat alal ula ngarekaken ing dunya. Faman mangkau te sapa iku pahala agawe sapa man zalika ing mengkono hifdzur ra'si faqad istahya mangka teman-teman wirang sapa wong minallah sing Allah haqqal haya kelawan luwi bener-bener wirang. Summa qala mangka telingan dika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam al haya'u utawi isin wirang iku minal iman setengah saking iman. Hadis kang nomor 20 ini Rasulullah berpesan kepada kita hidup di dunia itu yang pertama menjaga keimanan karena iman kita ini kadang tambah kadang kurang, maka Rasulullah berpesan seperti itu. Istahyu minallahi haqqal haya. Wahai manusia, coba kamu jaga rasa malu kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sahabat Abdullah bin Mas'ud menjawab apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Ya Rasulullah, kami ini sudah malu kepada Allah. Akhirnya dijawab oleh Rasulullah, bukan begitu wahai Abdullah, malu itu yang dikatakan orang yang malu kepada Allah dengan sebenar-benarnya adalah orang yang mau menjaga kepala. Ayo, menjaga kepala. Kepala kita ini paling atas, jangan ditaruh di bawah selain di hadapan Allah. Janganlah kamu bersujud kepada manusia, tetapi sujudlah kepada Allah. Jagalah anggota panca indera kita yang ada di mata, yang ada di wajah, telinga, mata, hidung, mulut. Ini barang bahaya semua. Pertama, yang mencium hidung, sing ngomong cangkem. Kok emang buwangi temen siapa ya borean, lo cangkem. Akhirnya bertanya kemana-mana sambil mendengarkan yang lain. Kuping, mulutnya ngomong yang tidak benar. Nah ini jadi istahyu haqqal haya. Jadi orang yang malu adalah orang yang mau menjaga anggota badan yang ada di kepala. Kemudian apa lagi? Wa ma hawa, dan apa-apa yang ada di kepala. Aja sampai kita ndase kita dijungkelakan karena tunduk kalian manusia. Kita nalikane sujud ya karo Gusti Allah. Orang yang tidak mau sujud berarti orang itu tidak mau menjaga kepala. Yang kedua,
Jagalah perut, tidak sembarangan memasukkan barang ke dalam perut kecuali apa yang sudah dihalalkan menurut agama. Wal yadhkuril mauta. Kemudian Rasulullah berpesan, wahai manusia, banyaklah ingat kepada mati, karena mati itu pasti. Wa man aradal akhirata taraka zinatal hayatid dunya. Barang siapa yang mengharapkan kenikmatan akhirat, maka orang itu meninggalkan keenakan hidup di dunia. Bukan dalam arti kita tidak boleh, artinya dunia yang melupakan seseorang ibadah kepada Allah. Akhirnya apa? Rasulullah menyampaikan di sini, faman fa'ala dzalika faqad istahya. Barang siapa yang sudah melaksanakan itu, itulah orang yang sebenar-benarnya malu di hadapan Allah. Sumaqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-haya'u minal iman. Malu itu bagian daripada iman. Jadi orang itu dilihat, malu enggak kalau berbuat salah. Ada perempuan bawa-bawa kotak kecil, wonge ayu, nembang, joget-joget ning ngarepe wong demi diberi 1.000 2.000 rupiah. Malu enggak? Enggak malu. Berarti diragukan keimanannya. Karena apa? Orang merasa malu itu adalah bagian daripada iman. Bagian daripada iman. Jadi dilihatnya dari situ. Kama ja'a fil hikayah, wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina dhukrina maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala nasabi rasulullah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma nawwim ahwalana wa hassin afalana wa khallisna min alamil faqri wal dhilli wa asimna minal bala'i wal waba wa ta'anu min syur'adai wa syayatin wa nafsil ammarati bisu. Allahumma yassir lana al-intizam fi jamil umurid diniyati wad dunyawiyah wa hassil muradana bil khair. Allahumma ba'idna minasyarri wal ihsan. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa dharkis syaqwa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Ya muhawwilal aqwali wal af'al, hawwil halana ila ahsanil hal. Allahumma ya kathiran nawal wafiqna li niyatil khairi fi jamil aqwali wal af'al. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.